sekolah kula mboten dateng pundi-pundi. Oh nggih bener. Dados tembung kula wonten mriki dibicaraken. Nggih leres Mbak, pinter. Nggih lajeng. Wonten ukara kados mekaten. Ukara niki kathah tembung ingkang sami, ya. Cobi menawi ukara kados mekaten ingkang langkung sae kados pundi? Cobi Mas Cobi. Kula mbiyantu ibu lan bapak ngresiki griya lan nobasi suket ing latar ngajeng. Nggih pinter. Dados ukara menika kula niku dibicarakan setunggal. Tembung mbiyantu ugi dibicarakan setunggal kalian tembung griya. Nggih sedaya para lare, kala wau sampun mangsuli latihan soal kados pundi carane menyunting ngilangi tembung-tembung sing moyo-moro, sing mubazir, sing akeh men. Ya, rasa niki saubare ibu nerangaken mangke sedaya saged beneri cerita pengalamanipun piyambak-piyambak digantosi tembung-tembung sing moyo-moro diilangaken. Ya. Nah, carane kados pundi? Caranipun niku wonten sekawan. Tapi setunggal menika diwaos rumiyin. Cara pengalamanipun juga waos rumiyin, lajeng mangke dipadosi, digoleki ukara utawi tembung sing esi kliru. Kados kala wau, singkami tembung kulame esi akeh digaris bawahi, ya. Menawi sampun mangke tembung utawi ukara mau sing kliru ditulis ing tabel. Tabelnya mangke wonten kali sisi kiwa kalian sisi tengen. Mangke sisi kiwa ditulis ukara sing salah, sisi tengen ukara sing bener. Nggih. Nah, lajeng menawi sampun digantosi sedaya ukara wau ditulis malih wonten ing lembar revisi cerita pengalaman. Nggih. Nah, menika wonten tuladhanipun cariyos pengalaman ingkang tasih kliru. Nah, niki cobi ditingali. Tembung kula kata sama to nggih? Kata sama to mriki. Sedaya mboten sedaya ditulis, nggih. Amargi menawi kata mangke kalian mboten sae. Diwaos kok rada rapih ya. Menawi sampun ditandani mangke tembung-tembung utawi ukara mau ditulis ing tabel. Tabele kados makaten. Mangke ukaranipun saking cariyos pengalaman ditulis malih bener kados pundi. Nah, adik-adik menawi boten wonten ateges sampun mangertos nggih, sampun paham nggih? Mangke ibu paringi LKPD. Mangke sedaya lare nggarap cariyos pengalamanipun wonten ing LKPD. Nggih, monggo.
pengalaman niku kedah tliti tembunge sampun diulang-ulang supados langkung sae. Nggih sae. Nggih kados mekaten nggih. Sedaya menawi nulis serius pengalaman kedah